Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula wonten mriki badhe maringi tuladha nyerat aksara Jawa ingkang ginakaken sandhangan wanjana. Gula saprapat. Nyerat aksara Jawa inggih menika ing awal ukara ginakaken adeg-adeg saraga dipun suku. Lajeng aksara La, lajeng aksara Sa, aksara Pa dipun cakra. Lajeng aksara Pa malih, lajeng aksara Ta dipun paringi sandhangan pangkon. Lajeng paringi tandha padha lungsi utawi titik. Lajeng ukara tresna banget. Aksara Ta dipun cakra keret. Lajeng aksara Sa dipun paringi pasangan Na. Lajeng aksara Ha, lajeng aksara Nga dipun pepet. Lajeng aksara Ta dipun pangkon. Salajengipun inggih menika ukara bréngos putih. Dipuniki damel adeg-adeg mekaten. Lajeng aksara Ba dipun paringi cakra keret, dipun cakra diparingi cakra keret. Lajeng aksara Nga dipun taling-talung. Lajeng aksara Sa dipun pangkon. Lajeng ukara Pa dipun suku. Lajeng aksara Ta dipun ulu. Lajeng dipun paringi sandhangan hisian. Nggih mekaten tuladha panyeratan aksara Jawa ingkang ginakaken sandhangan wanjana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.